Nggih, monggo, samonggo. Oke, dan langsung saja kita rangkai bareng bersama New AGS Budaya. Wong kok sok senengane lho. Hah? Oh, ngono lho, Mas. Oh, ngono. Oh, Oh iya. andem selamat sih. Sing tenanan lek lho, Mas. Oh. Lah kaya kebo marcoret aku mbok garap bareng. Nah, aja ngono kuwi to, Mat. Sesuk terus emoh petok kowe wonge, Mat. Wong kok iso. Lah aku iki diam-diam iki mencermati. Oh. Ya, engko dilongkas nyawaku kantil. Pak Rebo lahire dina Kamis enggak ya ngoten. Oh, ngono kuwi. Engko melu ngono ya, melu senggaan koyo kancane. Mboten, mboten. Melu. Nggih. Nggih dawuh napa Mbah Kung? Pripun Mbah Kung? Kok dudang-duding niku lho. Oh, panas nggih. Teng mriku nggih panas. Kok ya.
ora bisa kumpul Kijing miring ngedek tias Halo Mas. ala kijing miring ulon kawani nyanding aja gawe guyon. Ayo Mas, sing rada miring. Ayo Mas, rada miring. Pipimu ana upane, atimu piye rasane. Kijing miring ya dek ya ala kijing miring ulon kawani nyanding aja gawe guyon. Sawang eling wayange putung sing digawe kayune jati. Yen tak eling disambung ana aja gawe gelaning ati. Kijing miring dek ala kijing miring ulon prawane nyanding aja gawe guyon. Aku seneng rak sepedane sayang sithik gerbone bolong. Aku seneng marang selirane sayang sithik kagungane uwong. Lale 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 lo ngetan bali ngulon tresno tenan aja ngguyon. Nggih sampun katuran Mas. Alhamdulillah sambekan ya Mas ya. Urung iso.